Cukup cemetuan. Action. Cut. Is. Aku dah ro. Aku dah tiopo. Tadi tay. Tadi tay. Tata. Langsung loh. Kondi. Sing iki. Lemar. Lurus to. Tak bingung. Wis biasaan menengo. Apa jare sutradarae? Ambung lit. Ala kulit. Koe iso ngene kon. Buru dhewe lho. Kocok lah gula lantung ngomong locok gini aku kok dikepuk sama kan iya oh iya bu tapi kok bangga ya nih ya iya dia tak kono kok bisa ada misalnya aku ikut sinawani lah sinawani oh iya Lanang iso ndak? Yo iso. Iku perlu mau wes. Elmo. Eh kita tekane ambe aku sistem kera iku ah. Iya. Oh iya wes ya. Lan aku pengen perawatan diri. Kali iki. Kenapa kah? Aku ndak, aku takon ngono. Ono anu wes. Tidol rek iki dijual. Terjangkau pokoknya ngono. Lah iki jahat kali. Ya wis. Engko tak lulus. Mumpung ana yo. Lah jane ben ngali apa ngomong iku mau iku ya. Kek kopi mbek susu. Lali lho. Kok Catang rek. Catang rek. Kan iki mari tak rumah kan. Kowe iki. Ya limo. Ya. Aku kan mesemmu kok sih jelit. Ndak kok berkatoan. Ngomong ping 5 lo mesemmu kok sih jelit. Sayang. Bapakku dokter.
Pindah lokasi lur. Mau nek kono tiba-tiba toanya berbunyi. Toa masjid. Lid. Apa kok pindah lid? Azan. Ayo. Turung. Oh, aku tadarus memasuki salat. Memasuki kawasan salat. Kawasan salat. Apa yang harus tarhim? Ada tarhim. Kan pasal lid kok lemes lid? Pasal beduk di Lukas buka. Pasal anak mas. Pasal anak mas. Jokmu bu padahal nempel di rambut tu. Kena. Nengok Jess. Romantis ni. Abu. Diam-diam mencintai untuk tak. Merah, Paul. Abu, tekon direk. Masuk pendaru. Deloan wis amatono aku mbek bojoku. Amati. Tekon di kira-kira. Mare blonjo awakmu ah. Robine wanyar kabeh kon. Duduk paline. Rubane wong. Abu. Cilik. Balita ya. Aduh, pangling aku rek. Masa balita. Kok iki ne sing cedek. Kok tambah aja sampean. Bersinar gak wajah bojoku lu? Hah? Bersinar pun gak? Ngerti kau ngerti gong, kok tambah kini-kini nih gong. Perawatan. Gong mau tau gue cakep mau perawatan. Cantik itu butuh perawatan. Mari tak rumah dulu. Cantik ya. Fira. Apa langsung pencelongnya ini tak gong? Ya iya pokoknya mari perawatan di Elmois. Elmois. Iku iso merubah penampilannya awake dhewe. Wong lanang ambil wong itu iso tambah kincong halus lu, saya lu, delon lagi delon. Oh iya rek iya kok tak mau merubuhuri lit ambil yang begini-gini apa nang aja merubuhuri iya aku lo ngatiin apa nang ngerti yang ketengah kaik ya aku maju abang ini lit aku ketengah kaik ya di rumah iki, duduk iki lit gak apa aku gemar boleh tuh bedone gemes mbek terungus lho. Ndak tipis. Wong sing abang wae. Nang ngene. Aki Mas Kus lho. Terus jam bung buka. Ya ya. Ayo kiprol. Action. Lita goten. Action. Lu. Jajal udin lu. Pipine bojoku lu. Halus, Gun. Laler ae kepleset. Wuh, iku kan. Ya. Aku takut. Apa aku iso blowing kok ngene kok? Iso di kuno mau ana wong lanang pisan iso. Kok nek kepengin wajahmu lebih ketok cerah, jerawat-jerawat ilangno iso. Tergantung kon iki nggo dhuwit pokoke wis. Gowe gowo kok tak kowe. Elmois di veteran iki lho. Ora ora ora. Ora mundur kok. Iya. Mulai ngene meneng iki kok. Oh, mulai itu ya. Iya. Apa balik-balik? Balik, aling-aling sah, langsung, boleh mending ya. Arab es. Oh iya, langsung juga. Lo, oh cok mas kus lo,
Mundur meneh kon marine. Iya kate dia aku ngambung jebak karena wangi. Lah ngambung lah njebrakno ae aku. Rol. Jono ame. Ya jono rame, jono geget. Action. Ambungku. Ya balung. Laler ae kepreset, Gong. Ambunge tak wangi lho kaki. Lho kok iso sih piye? Oh yo lali. Tak eman-eman tak geri ayo iki wong enak. Ndak popo, Lit. Ya mbok. Aku lu tambah cinta lu. Soale saya itu tambah payu bujuk lu. Aku yang pengen growing, Gung. Apa arek lanang iso, Gung? Iso. Aku mau dikono ana wong lanang perawatan bisa. Aki wis kerunu wis. Wajahmu pasti ketok lebih cerah. Sinar. Bersinar di El Mois. Dalam veteran iki lho. Iki yo masalah yo opo, Gung yo? Apa? Ya duwe ana sih, Gung, tapi duh, ojo isin-isin. Lanang saiki butuh perawatan bisa. Nek kepiye perawatan apa klambi anyar, Gung? Lho. Klambi ku kari-kari lu, sing penting wajahmu ketok berseri, aurane cek no ketok ngono lho lu ana jare 500 iki engko lek gawe cukup wis cukup masa cukup cukup kira-kira mari perawatan terus klambiannya Gung iso susu iya ya Mi wis hemat digantong ayo Mi apa-apa jenenge mau Elmo wis mati lali aku Elmo ini di dalan ndi ku dalan veteran oleh ono niku wis. Oh, dalam veteran ah, dalam renang ah. Wah, dalangku ngaji biyen niku. Lah, tak tanggung ya. Oke. Okay. Ayo Mi. Sing larang kon. Lah, ndak wis. Ayo wis Mi. Sewak panasan mentung. Heh, Sony pun aku ya. Oke okay, lu. Glowing ngamane rek? Kembali ta kon. Kat. Wis aku rapu ngalih. Jare ibu Mi kok ya. Oh iya. Oh iya yo. Yo, menit ono. Roll. Action. Oke, langsung budal lah, Gung. Ya, langsung TKP. Ya. Ini cedek ini preset untuk Gung. Sip. Suwun ibu nih, Mbak Lita. Oke, lagi ini. Nih, kocok lali, catai, kok bengi. Kui. Ping limo lo ya. Kui. Kui. Yuk, goblok. Apa, Pi? Kui. Mantap duduk. Apa kamu disengat? Tidak apa-apa. Tidak apa-apa yang lucu. Aku sebenarnya apa? Tremor kamera. Mantap duduk. Gletek sih ngomong. Kamera roll. Roll. Action. Jadi foot. Mandar ikut duduk ya. Mantap tadi jodohku. Action. Ada tefut. Ayo. Ada langsung aja tefut. Jeda di sini. Ayo lele. Mantap tadi jodohku. Tunggu itu. Berar. Action. Ada tefut. Ayo, koyo penting. Mandar duduk. Apa gua sudah kamera? Aduh. Jangan kamera, bos. Cakri. Kayak ini. Jangan kamera, ding.
Kemplok kan mari kita. Enggak dulu enggak apa-apa, dulu enggak apa. Dulu nisan lah enggak apa-apa. Roll action. Hati-hati, Put. Kat. Iya. Mari getek lah. Baik ngomong itu sih. Song ini sih. Ayo, kita tidak cinta juga lah. Punya. Punya.